Menawi Anoman sampun kepanggih ora usah dadak kesuwen pateni mawon. Mergi Anoman kula anggep klilip sajroning negari Ngastina menika. Jalaran Anoman ugi muridipun Kyai Dawaludin kala wau. Nuwun inggih ngestaken dawuh Yayi. Sendika dawuh nggih anak Prabu. Barengi Sintrang Samirana. Mugi-mugi Ngastina tansah pinaringan ayem lan tentrem kalih saking bebaya menapa kemawon. Lintang Samirana kentering mare tandikan puru ing paran lituntun ing kanon tumapa ing lelakon Sintrang Samirana kentering mare tandikan puru ing paran lituntun ing manon tumapa ing lelakon Sintrang Samirana kentering mare tandikan puru ing paran pinuntun ing manon tumapa ing lelakon Prataruna Angutriya sanes kala mangka sadunging dumati marsuti ing kawruh kang akeh gunane bisane sembada Nyuwun sewu Sang Dewi Banawati sampun ngantos niki mengke ndadekke fitnah
sampun ngantos perkawis niki mengke ndadekake kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Awit kula ngabiyantara marang Paduka Dewi Banowati. Tobat. Kok iso ndadekake perkara ki jane piye larah-larahe Anoman, piye ceritane, piye gancare? Nggih. Menawi to sinuwun Prabu Duryudana ngawuningani kula mapan wonten kaputren mriki mendah baya dukane, mendah baya nesune. Sebab wonten ing setinggil pendhapa negara Ngastina kala wau sinuwun Prabu Duryudana sampun dawuhaken dedukan dhateng kula lan sedaya tamu ingkang rawuh samya ngelek-elek dhateng Anoman. Satemah Anoman matek aji saipi angin ing pamrih saged medal saking negaring Ngastina nanging lah kok lampah kula malah keblasuk ngantos keputren negari Ngastina mriki. Mila kula nyuwun pamit Sang Dewi. Ngosik Anoman ngosik. Aja lunga dhisik Anoman. Walah Anoman. Ora ana sing takjak cerita. Ora ana sing takjak rembugan perkara-perkaraning Banowati Anoman. Nyun sewu. Menawi sinuwun Duryudana ngawuningani kula dhateng mriki kula saged dados parantutuan yen ana nesune Kakang Prabu Duryudana Banowati sing tanggung jawab Anoman. Jenengan apa mboten wedi kalian bojo jenengan? Jenengan apa mboten ajrih kalian sinuwun Prabu Duryudana? Ora. Duryudana kae nyembah karo aku Anoman. Napa nggih? Ketoke gedhe gagah dhuwur nek ning omah ki ngumbahi andraku Anoman. Oh, iya. Tiwas kebeneran kuwi mapan ana kene Anoman. Ana sing takjak rembukan, ana sing takjak curhat. Babakan menapa Sang Dewi? Babakan menapa? Aku rina pantaraning wengi mangan ora bisa enak, ngombe ora iso seger, turu ora bisa angler. Ning omah rasane kudu lunga, bareng lunga rasane kudu balik omah. Perkawis napa? Aku ki jane lara apa to Anoman? Dosa tyaning sun Gusti walasa dasih kasosih margya lara asmara orang-orang ugung mangarang aku iki jane lara apa to Anoman? Ora ana sing bisa tak sambati, ora ana sing bisa tak jak ngudarasa. Nyuwun sewu. Lah Sang Dewi Banowati niku kraosipun pripun to kraose? Pusing napa mual? Aku yo ora weruh Anoman. Gumun setahun jembleng serendeng. Aku gumun karo awakku dhewe. Aku urip ana keputren negara Ngastina kene ora iso ngrasakne ayem, aku ora iso ngrasane tentrem ing urip. Bobotku ki biyen 70. Saiki iso suda 60 Anoman. Wong susah ya ngene iki. Wong jibek ya ngene iki Anoman. Lho bondo cumawis, Raja Brana cumawis, kok tesih susah niku sing dipun susahaken napa? Dingge dhewe ya. Nggih. Aku iki jane nyawang bojoku Duryudana kudu mungkak-mungkuk karo. Iya.
Iya. Iya. Lah karo sing lanang, ayo mbah. Ya kaya ngono kuwi kahanane. Aku mbiyene rabi dijodokke karo wong tuwa. Jane pilihanku dudu kuwi Anoman. Ya wis ngene iki nasibe rabi dijodokke karo wong tuwa timbang wong tuaku nesu, timbang wong tuaku purik, lu wong tak turuti, lu tak sembadani. Ning nyatane ora kepadan rasa, kosok balen. Aku yen pinuju dikeloni kaya jerit-jerita aku. Oh iya. Oh, malah kayak misuh aku. Juh. Ngono kuwi tek pirang-pirang taun lho Anoman. Ngono kuwi ora padha kecemplung neraka jahanam. Nganti saiki kahananku lara, aku sakit Anoman, aku sakit. Ning ora weruh aku ki jane lara apa, obat getih goreng sedih rasane. Nggih. Ngaten. Kula badhe usul. Usul apa? Dipun tampi kenging, dipun tolak nggih kenging. Wong jeneng usul niku mboten kudu ditampa. Menawi Paduka Sang Dewi kepingin waluya jati temah nirmala, kula aturi tindak wonten pertapan utawi pondok pesantren Sumur Jalatunda. Teng mriku wonten pandhita, wonten kiai ingkang winong wonging dewa. Caket kalian panembah inggih menika Kiai Dawaludin. Awit Anoman menika sampun ngerti, Anoman menika sampun mangertos piyambak. Kathah ingkang sami sowan dhateng mriku lan wangsul menika antuk pepadang. Kathah sing ruwet-ruwet saged udar. Kathah sing sami nampi pacoban peteng-peteng saged antuk pepadang. Sing duwe masalah bakal entuk solusi. Mbok menawi Sang Dewi Banowati saged sowan piyambak lan ngaturaken menapa ingkang dados unek-unengipun wonten guru kula Kyai Dawaludin wonten ing pondok pesantren Sumur Jalatunda. Tartamtu Sang Kyai Dawaludin bakal madhangaken pepeteng lan udharaken reruwet jengandika Sang Dewi Banowati. Sapa Anoman? Kyai Dawaludin. Pondoke Sumur Jalatunda. Kok kowe ngerti? Kula santrinipun. Oh iya. Ya. Yen mengkono Anoman mara diage aku terna rono Anoman, aku terna rono ben enggal waras apa sing dadi panandhange Banowati. Lho nggih boten saged. Upami kula mbeta Paduka Dewi Banowati lan kula konangan kalian Prabu Duryudana, mesti Prabu Duryudana ndawahaken dedukan dhateng pun Anoman. Kula mboten saged Sang Dewi. Tak kandhani ya Anoman. Duryudana bojoku ki karo aku sarwa kalah. Kae ketoke awake gedhe. Nanging gedene kae gedhe gentong, gedhe gombong. Ora duwe isi, ora duwe kekuatan. Ning ngarepe wong akeh ketok gagah, bareng ning ngarepe Banowati ya nyembah. Ora tau menang musuh karo Banowati, menapa mengaten? Aku bareng karo lakumu ya Anoman. Aduh. Pripun nggih? Ora sapripan-pripun. Kula mboten sekeca Sang Dewi. Aja kuwatir, aku ora bakal kandha sapa-sapa Anoman. Saiki aku bebarengan karo lakumu tumuju aning pondok pesantren Sumur Jalatunda nggone gurumu Kyai Dawaludin ya Anoman. Napa ngaten mawon. Sanes wekdal lain waktu mbinjing napa mbinjinge ngaten jenengan sowan piyambak ngrika. Dados ampun ngantos bareng kalih kula. Aku bareng kowe. Yen kowe ora gelem barengi aku saiki bakal bengok sak kayangku. Mbok menawa keputren Ngastina ana maling, kowe mengko malah dikeroyok karo Kurawa, mesti kowe bakal tumekaning pati. Piye? Kowe gelem barengi aku apa ora, Anoman? Waduh, nyapo jane aku keblasuk rene bareng iki nyapo lho lah kowe. Malah ruwet ngene iki ya. Piye? Kowe gelem
Apa aku bengok sak kayange? Ora usah dadak pinggir suwi. Aku bengok lah, Noman. Aku bengok. Ojo banter-banter. Piye? Aku bareng kowe, apa aku bengok sak kayange? Nggih. Meneh mekaten kula namung sabiyantu kalian Paduka. Lah banjur carane piye Anoman aku bareng karo kowe carane piye? Supados mboten ngawis tarani, supados ben mboten konangan. Kula aturi Paduka Sang Dewi Banawati mlebet wonten ing kancing gelung kula. Kancing gelung ki cilike semono apa sedeng Anoman? Awalipun nggih radi angel ing dangu-dangu saged mlebet piyambak. Aku mlebu Anoman. Mlebu kene yo Anoman. Nggih, monggo. Njero enek asine ora? Wonten. Aduh, sikilku kecepet Anoman, sikilku kecepet. Sakit boten? Enggak kok Aduh, mati aku kebobolan keputren negara Ngastina. Keputren negara Ngastina ana maling, keputren negara Ngastina ana Duratmaka. Wani nyidra, wani nyolong putri Ngastina Dewi Banawati. Iki yen aku ora lapor sinuwun Prabu Duryudana malah aku sing dihukum sinuwun. Sinuwun Prabu Duryudana Ngastina wonten maling sinuwun. Baleni omongan kula dhateng ajeng. Sumur Jalatondo dipun bubaraken mboten. Dipikir diunggahne didukke, diunggahke didukke. Wong arep bubaran ora mung waton ngomong bubaran ning dipikir sik. Dikencengi, dikendoni, diunggahke, didukke. Apa keluyane, apa kekurangane. Dipun bubaraken mboten. Nek kula mboten. Sinuwun lapor sinuwun. Leweran ngeringetmu, melar mingkus hambanganmu.
Ana apa bocah mban? Nyuwun ngapunten sinuwun. Keputren Ngastina wonten Duratmaka wonten maling. Maling nggih. Yen pancen nyolong Raja Brana, bondo donya negara Ngastina, ben digawa sakuwate. Ora bakal gelo atine Duryudana yen mung dicidra wujude Raja Brana. Menawi ingkang dipun colong wujudipun Raja Brana kula mboten bakal matur ingkang sinuwun. Lah banjur Kang garwa Dewi Banawati. Kang garwa Dewi Banawati ical sinuwun sesarengan kalian wujudipun kethek putih pun Anoman sinuwun. Banawati lang. Nggih. Cai, lho, Cai. Aja semaput, Cai. Lho. Sabar, Yai, sabar. Jagat Dewa Bathara, ya jagat Pramudita Dewa Patenana Duryudana. Banawati mung semono katresnanmu karo Duryudana. Kowe mbiyen ngomong tresna karo Duryudana, kowe mbiyen ngomong setya karo Duryudana tinemune jebul. Mbel gedhes gombal sing dadi omongmu, gombal sing dadi ucapmu. Kowe jare lahir batin yen tresna aku sehidup semati ning kasunyatane kowe gelem diplayokke karo kethek putih. Banawati pancen tak akoni aku ki wonge ora rusa, Banawati. Aku ki ora rusa ning aku aja dipadhakke, aja dipadhak-padhakke karo kethek Anoman lara atiku damput. Sabar, Yayi, sabar. Innallaha ma'asabirin. Duryudana ora nyalahke Anoman. Duryudana ora nyalahke Senggana. Ning nyalahke Banawati. Layak akhir-akhir iki Banawati dicedhaki moh. Benisuk biasane gawekne wedang saiki wis ora gelem. Jebule masalah tinemune jebul akhir-akhir iki gandeng karo kethek apa peh kethek ki buntute loro. Banawati. Gendho kembenmu lamis ucapmu. Apa-apa kowe tak sembadani, kowe facial ning salon ya tak kancani. Banawati kowe tega karo aku, kowe ninggal aku, Banawati. Mawon jae mawon kula napa? Ngadeg. Mangsarehne ati sampeyan. Pun kakang ingkang badhe jumangkah Kang Sarta Kumrembyah, kula gretelik Anoman kalih Kyai Nenggala. Weteko ninggal Duryudana, Banawati. Hidup tanpa cinta bagaikan sayur tanpa garam. How
Kau hidup tanpa cinta bagaikan mayat tanpa ambulan. Raiso wiu wiu wiu. Yayi yayi yayi. Aja. Eling nyebut. Eleke menungso ki yen mati nganggo cara mati nista. Wong mati niku kapirang wonten telu, mati utama, mati madya, kali mati nista. Mati utama niku wong sing berjuang merjuangke agamane, merjuangke negarane, kok mati niku bakal dicatet diijoli swarga tundha sanga. Niku kalebu mati utama. Ning nek mati madya menika mati kena jalaran lara. Swarga utawi neraka menika gumantung amalipun wonten ing alam donya. Ning nek mati nista punika kanthi cara mati nglalu, ngombe obat, ngombe racun, lampus diri menika cadanganipun neraka. Paduka katuran lenggah ingkang jenak, ratu gedhe, ratu kondang tinggal Banowali nangis ngisi-sini. Anoman urusane Baladewa. Lah, betul. Wong lanang tinggal wedok anak nangis tuku no. $250 ya mboten saged. Sakniki napa-napa pun mundhak barang rakulaan kok. Engko tak nggo langganan, nggih pun manut. Lah ngono. Anoman urusane Baladewa. Anggepe apa? Ratel Nenggala mati kowe. Tambah 50 tanduk ya. Nggih. Asik. Anoman, aja ngalih. Banowati mbok balekke apa adep-adepan karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kok mboten saged suwi? Awakku ora patek fit. Rada masuk angin. Nggih. Luar biasa. Luar biasa. Kok enek gambare kupu-kupu. Koyok sing tak temu ning sanggar iki. Beyuh. Tak mulih sik ya. Nggih, ngatos-atos. Ya. Ambung sik no. Yo, wis tuwek ora golek dalan padang. Olahane. Luwara kabeh ancak. Gandanya Sekar Gadung. Sumamur ing mega
Ridhomawur mangawawurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tetekadya butula wara pangri ing turangga esti nyuwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sabit Paman Senguni wonten dawuh anak Prabu ing Mandura anak Prabu Baladewa wis ketemu mawon liripun tinemuni jebul Anoman tumuju aning keputren negara Ngastina lan nyidra garwane Yai Prabu Duryudana pun Dewi Banowati wela kujurane wani-wanine Anoman si kethek putih gawe perkara ana negara Ngastina kene. Paman, saking kedadian menika kula saged nggagapi Kyai Dawaluden anggenipun madeg dados kyai wonten ing Pondok Sumur Jalatunda mung dapur kepengin ngrong-rong kawibawanipun Yai Prabu Duryudana lan beradat Yai Dewi Banowati. Dereng marem rasane ngatining Baladewa paman yen durung mateni Anoman. Serampunge mateni Anoman monggo dipun luruk pertapan Sumur Jalatunda yen ora gelem bubar pertapan Sumur Jalatunda biyuki batang sayuta sendika dawuh nggir bocah ora rasa dadak kesuwen muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Wasih kepiyakna kabeh wadyabala Kurawa kinen sikep gegamane ngaprang waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging bathok wadahe getih mateni Anoman lan bubarke pondok pesantren Sumur Jalatunda lho nggih ngestaken dawawan budal dina iki Henjeng bidal gumuruh saking paseban Jawi kung ingkang poloko
yuswa Prabu sananira lir surya wedalira harsa madangi jagat Gya bebudalan Sata Kurawa wadya balasi Sarap
Hey!
weton. Yen bisa kotor hati akale
walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sak wetara, leren sak kemrangan ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Mengko perkara lakon Petruk dadi kiai bisa disambung sak rampunge limbukan. Oh ngono. Heeh. Ning sing kuwi wigati, aku Kang Sarta kowe ngaturke ya ta, apa perlune, apa wose awake dhewe tinimbalan marak mangarsa ana ing kene. Ngono. Heeh. Ning sadurunge omong sing akeh-akeh, heeh. Kang angka sepisan ora lali ngunjukke rasa puja lan puji syukur, heeh. Konjuk marak